Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karahayu tansah tumanduk wonten jengandika dalahan tiyang kawula. Wonten ing dalu menika kawula sakadang saking keluarga New BRS Dusun Merapisari Desa Ngablak ingkang sampun agepareng sowan wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Darno sekalian garwa. Wonten ing dalu menika kawula sakadang marak sowan wonten jengandika sami ing sakmangkih badhe hangaturaken pasugatan seni latar. Datan katalumpen nugi kawula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ngarsa jengandika langkung-langkung dumateng Bapak Darno sekalian garwa. Datan katalumpen kawula inggih nderek margya ngayu bagya awit ing titik kala wingi panjenenganipun Nak Mas Rio Pamungkas sampun jauh krama kalian Nak Mas. Ing samangkih kawula sakadang namung saged nderek ndedonga ing sakmangkih mugia pinanganten sekalian sageta runtut anggenipun wonten ing jalaning panguwasanipun Gusti lan ing sakmangkih mugia pinanganten sekalian tansah dados kaken-kaken ninen-ninen lan ing sakmangkih ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah marahmah migunani tumrap bangsa negari lan agaminipun. Datan katalumpen ugi wonten ngarsanipun para sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang sanget kawula pundi-pundi. Datan katalumpen ugi wonten pangarsaning agami Bapak Kiai Romo Sadoyo ingkang tansah rinten dalu sumanding kitab suci wayuning ilahi kinarya tuntunanipun gesang kawula lan panjenengan sami. Ing sakmangkih kawula saking kulawarga ageng New Budaya rukun santosa ingkang mijil saking laladan Merapisari Desa Ngablak badhe hangaturaken seni latar kesenian lan ing mbok bilih ing sakmangkih kawula sakadang anggenipun ngaturaken beksa tari wonten kirang langkungipun wonten ngersa jengandika sami kawula sakadang nyuwun agunging samudra pangaksami. Ngengingi wekdal ingkang sampun sawetawis dalu pramila dumateng para kadang sutresna budaya ingkang sami lenggah sugeng hamirsani ngantos paripurna ing sakmangkih nuwun.